Jowo sombong duwe mobil. Piye no? Toko iki cocok terang-terang dino iki suwepi no, sumpek kau sampean no. Kon, tokomu ya apa? Tokoku ya sepi kalau ngomong kelas ngono. Iki jenenge mau kan untuk belas. Kau Kon sing makane aja nggak pesugihan ngono iku. kontol. Oh, kon niku pesugihan tok ae. Iya, cuk yo, Jawa iki yo. Apa karena wingi mari tuku kowe gak ada duit cok ae yo. Bulan paling kemarin. Ana ora bocok pengangguran ngono paling wingi tuku lho ditipu wong arek iki tak ngarah tuku dhewe no. Tak masuk belas. Cak, Loh, cuk, iki ae rade asu. delok-delok kok gak krungu sih sampe. Mikir apa sih? Tuh, Kon dawa mana lho, kon di kanane rene. Rene lho. delok ket mau gak krungu. Wis apa, Cak? Iki yo cak sepi toko cak, ket mau gak teko-teko sampe niku. Asu yo. Sepipi kalau ngomong kelas ngeluh apa? Kau ngetel apa nih bro? Itu tuh apa? Gak tuku apa-apa no. Mosok mek dolen gak oleh rek. Cek jahat yo. Ngono jauh jahat tambah sipit to niku. Toko kuwi sepi, bingung aku saiki. Wis, aja tukaran sih. Yo, kon lur cuk, toko sepi kon tukaran sumpek iki sumpek gak? Hah? Kok lek kepengin jalan keluar. Ngene lho, ya apa lah aja gawe jalan keluar. Kan kon Cino, kon jauh, aku Miduro. Kon kan pinter atur strategi. No, Cino kan pinter atur strategi bener gak? Kon lho, kalau pinter acting so, acting koyo kon ngerasa gak ada busuk. Tapi juga aku sih Wis ngene langsung ae. Sekarang iki yo apa? yes, ngene lho, Jo. Yo, kan wong telu iki wong telu. Engko ane ngarep kan ono tiang listrik yo. Yo, tiang listrik. Wah, sik. Iki Madura iki pasti ono ae iki. Sik, Ngono po. Jatuh sik dilu ta, kok jane gak ada duwe. Kok nanti sik ngomong. Engko Cino sing ngatur strategi. Engko lek ketemu kon sing alasan. Kan wajahmu melat kon, Jo. Sik tak strategi sing apa? Yo. Iki kan sing ngatur strategi ade njupuk tiang listrik. Lucu Larang dor goreng tosi goblok. Kok resikone kok tanggung dhewe ya? Loh, kan ora jodoh, nek ketemu kok melas ora duduk aku, boleh duduk aku Dadi ngono. jalan keluar wae akeh nyolong mesin. Iya, Cuk. Cuk, kon masih omong Madura, Cuk, yo di melok-melokno ngono kok ora. Terus ya apa solusine, Cuk? Lek gak ono ngene-ngene iki. Wis wis tak balik aku balik kangen sesak Iki kok Ada iki. Masa balik sih oh. iya, Cuk, kan aku pengangguran aja balik-balik barang. Sorry bos, ade gak pengangguran kok. Aku dhewe iku nggo mobil lho, ngawur ae. Gak percaya lah tapi Cuk, kan aku pengangguran, Cuk. Ayo mari. Kok timbangannya aku utang ae. Mari itu aku nang arep ae lho Mas. Aku kerja. Aduh, gak percaya madangmu saya kerja ngomong besok aja, Cuk. Balik rencana masih satya bebas spesifik. Betul ya anak-anak kamu ngomong gitu. Masih bulan sih. Balik deh. Wah, no. Kan percaya ta? Dek ini ngomong dhewe, Cuk. Gak cuk. Kan dia pengangguran. Iya, Cuk. Wah, ya wingi timbangannya utang kok kurang 500.000. Mosok. Iya, Cuk, ngamen, Cuk. Dek ngono jare kok ngomong percaya. Ayo, tak percaya, Cuk. Delok ae, delok ae, Cuk. Duh, no. Iya, no. Dek ngomong mobil, Cuk, kaya, Cuk. Iya, sangar. Sukses arek iso. Motor siapa? Moro-moro motor gua. Wih, kono Cuk susun, Cuk. Dek iku dek motor dhewe paling. Ayo nonton, Cuk. Iku lawangi dibuka, Cuk. Balik. Sore. Ayo nonton. Oh. Waduh. Telepon rek. Halo. Sik Cak, Sik Cak dilungkas Cak, aku OTW. Sik Cak, aku dilungkas mari ngene OTW Cak. Piye Cak? Iya. Cak, lowongan kerja piro Cak? Sik ono ta? Halo Cak. Halo, Lowongan kerja ya apa ono ta? kono. Loh. Ya apa sih? Jadi sampean ono kenalan wong jero ya. Iku
Wis kono iki gawe wong iki gak Walah. balik no. Iya Cak, aku OTW Cak. Cuk, boleh kerja si angin. Untung ada arek mau gak aru. Lek aku nggak mau pilih bosku. Lek aru ngono isin aku. Loh, tapi lawange kok buka, Cuk. Waduh, iki. Ayo. Oh, jarene mobilmu dhewe, Cuk. Kepe kan? Oh, nyele. Kenapa? Bocok. Iya, kono wow mobil nyele. Dari sukses sik pengangguran golek lowongan kono iku. Arek izin arek.